Nggih. Pas fisik gigi lemah itu terus datang batuk, pilek. Pijet weteng, pijet penak, Pak. Nggih. Ora lara lah. Nggih. Pijet weteng iki gak angger wong iso, Pak. Nggih. Pijet weteng iki gak angger wong iso benakno weteng. Heeh. Longgar kan apa sih kan? Wetenge rasane longgar betul. Nggih. Ini napas sesek sama batuk, Pak ya. Nggih. Sikile rasane pripun, Pak? Anu sing boten suka rasane cirkut. Jadi begitu tak ilangnya ora tak pijet ya mboten sakit ya. Nggih. Sakitnya kan pas tak pijet wae ya. Nggih. Nah, niki sing garai sesek napas ten mriki, Pak. Nah, niki sakit. Aduh, Nah, nggih. Nggih. nah, nggih, nggih. Nggih. Sakit nggih. Nggih. Iki sing garai sesek ambekan sampean gini iki lah, Nggih. iki di sini. Nah, ini di sini. Aduh. Nah, nggih. Ini yang bikin sesek napas ini di sini sakit ini. Mas mawon ampun kagul Mas. Nah, ini suwaket niki. Niki tembus sirah rasane. Nggih. Ya tembus mriki rasane. Nggih. Nah, ini. Aduh. Nggih. Nah, nah, nggih. Amit. Bismillah. Lah. Nah, sampai juga daripada biar ya. Badan ya. Coba sampean raos ki raos itu, Bang. Hanya adem dan awak. Adem ya, Pak ya. Terus